ketok dua. Sama ngopi. Kenapa kok foto tuh? Ora. Yang biyen kae. Iya, kan mau foto cembung. Telu Biasanya langsung buat barang ngono, bentuk surone di pancingan nang kaki. Pirang dino iki? Mungkin itu. Orang sasi ya nek. Kan ini kok wis dewasa iki kok. Si brodolan ngono kae. Wis ikatan. Ini bilang Aku nempel ngene paujan. nah, 10.000 kok.
lah sing enom. Liyane kabeh iki jeneng dhewe. Tetep ini mana itu. Kenal banyu kenal makan iki ngono. Oke, let's go.